ingkang kinasih, pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantoro dinten menika Selasa 2 Juli 2022. Renungan ing dinten menika katalesan kanthi wausan saking Matius 11 ayat ingkang kaping selangkung ngantos dumugi 3. Lan ingkang dados natsipun nggih menika saking Matius 11 ayat ingkang kaping 28 mekaten suraosipun. He para wong kang kesayahan lan kamomotan padha mreneo aku bakal gawe ayemu. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken lan nampi sabda pangandikanipun ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, renungan ing wanci menika kaparingan jejer ayem. Para sedherek ingkang kinasih, saben manungsa gadah momotan. Sejatosipun ingkang wigati sanes bab momotanipun, nanging kados pundi anggen kita emut dumateng Gusti Allah. Sinaosa momotanipun enteng, nanging menawi dipun sanggi piyambak badhe karaos awrat. Kosok wangsulipun momotan ingkang awrat badhe kraos enteng nalika kita sowan ing ngarsanipun Gusti lan nyuwun kakiyatan. Lan Gusti piyambak ingkang badhe ndamel ayeming manah kita. Kados sabda pangandikanipun Gusti ing wanci menika mirunganipun ing nats Matius 11 ayat ingkang kaping 28 mekaten suraosipun. He para wong kang kesayanan kamomotan padha mreneo aku bakal gawe ayemu. Mugi Gusti merkai kita sedaya. Amin. Monggo kita ndedonga kagem mungkasi renungan ing dinten menika. Duh Gusti ingkang maha asih mirmo, kula badhe tansah pitados dumateng paduka ingkang badhe maringi manah ayem. Amin. Mekaten renungan ing dinten menika sugeng makarya lan tansah gumrega. Rahayu, rahayu, rahayu sedaya ingkang pinanggih.